Ya Allah. Padahal sing gedhekno ora wong tuwa, wong tuwa lek jungkir walik ngopeni wiwit cilik nganti temekane gedhe rekasane ra karo-karo kuruan. Lah kok hormate sing disungkumi pertama, lah kok sing urung karuan mesti dadi. Lo adabe sing pertama niku wong tuwa dhisik sing disungkemi. Sebab ridallahu fi ridal walidin wa sakhatullahi sakhatil walidin. Ridane wong tuwa ridane Gusti Allah, murkane wong tuwa murkane Gusti. Tanpa wong tua kula jenengan sedaya niki ora dadi apa-apa. Ora ana ning ngene ngalam donya. Niki karana kanugrahan saking ngersanipun Gusti Allah lantaran tiang sepuh. Makane pertama kali sing disungkemi tiang sepuhipun. Tapi wong tua aku ki ora tau mulang apik, Mbak, ora tau ngulang becik. Wong tua ngongkon maksiat, wong tua kok nyontoni perkara sing boten sae, anak ra wajib taat. Tapi walau bagaimanapun juga anak tetap mempunyai kewajiban untuk selalu berbuat baik kepada orang tuanya. Kadang perselisihan karo wong tua niku rak mesti wonten. Dadi anak ki ya sabar. Iso mendingan karuane meneng. Menghindar untuk sementara waktu supaya tidak timbul masalah yang baru. Tapi tetap kewajiban seorang anak adalah berbuat baik kepada orang tuanya. Kanjeng Nabi ngemutaken cilaka gawe banget kanggone anak sing menangi wong tuwa ning ngone alam donya utawa salah sawijine tapi ra ndadekake besok ora mlebu swargane Gusti Allah. Nauzubillah min dzalik. Sebab nalikane urip gak tau mulyakne tiyang sepuhipun. Kita ini jangan merasa bangga. Dupe wis sukses, dupe wis sugih, bandane kathah, omahe gedhongan, tumpakane mobil penak, kanggonan pangkat derajat. Ini belum tentu hasil mutlak, hasil kerja keras kita. Ya mungkin awake dhewe niki ya pancene kerja keras nyambut gawe. Tapi pendorong terkuatnya bisa jadi adalah hasil tirakate riyadhoi wong tuwa. Anggone nyenyuwun dhateng ngersanipun Gusti Allah. Makanya aja nganti lali kali tiang sepuhipun. Alhamdulillah. Bapak Sarwoto kalenggan wedal menika ngiras-iras acara hal niki wujud yang hormating anak dateng ngene tiang sepuhipun. Wong tua sampun sedo mawon sing kongkon ngurmati napa malih tiang sepuh tasih wonten. Wong tua sing ana mulyakno senengno. Insyaallah uripe mangke genti dimulyakno disenengno kalih Gusti Allah. Lamun bekti berbuat baik kepada orang tua sekarang, insyaallah besok ijole genti dimulyakne kalih anak turune. Sebab anak turun niku niru napa sing dadi pola tingkahipun tiang sepuh. Ya Allah, bapak ibu kulek mulyakne tiang sepuh, masya Allah luar biasa. Berarti aku tumindakku ki ya kudu kaya ngono. Sebab kiblate anak niku wong tua. Apa yang kita tuai adalah apa yang kita tanam. In asantum li anfusikum wa in asatum falaha. Jika kamu berbuat baik kebaikan untuk dirimu sendiri, jika kamu berbuat jahat, kamu sendirilah yang akan merasakan akibatnya. Pramila saking menika sing pertama kali dusungkemi nalikane riyaya tiyang sepuhipun. Sowan dateng ngene tiyang sepuh sungkem tengene bapak. Oh ya Allah, jenengan eling-eling to nek nyawang bapak nyambut gawe kesel awak lara ra dirasa. Mbok panas-panas nyambut gawe nenggone sawah, nenggone pabrik, nenggone ratan kabeh ya semangat. Lara wae ra dirasa, rorong geblak. Lho ngoten niku demi keluarga, demi anak supaya bisa sekolah sing dhuwur, iso dadi bocah sing mulya. Ora ngaten nggih napa mboten? Sungkem dateng tiyang sepuhipun bapak. Wonten lepatipun kula dateng panjenengan. Kula mbok menawi dados anak dereng saged dados bingahipun bapak, nyun agungi pangapunten. Muga-muga bapak paringi panjang umur, paringi sehat. Kula nggih nyuwun pangestu pendonga panjenengan. Bapak dateng kula kali anak turun kula sedaya kagem keluarga kula, donga panjenengan kula antu-antu. Lho ngoten. Mantun ngoten sungkeman karo ibu, sawangen ibu. Ya Allah, astane kasar. Ki ngono direwang umbah-umbah isa-isa masak ngopeni bocah. Apa meneh nalikane ngandhut rumiyin ya Allah, 9 sasi 10 dina gembol ning ngendi-endi wirawiri ngalor ngidul. Ora tau dititipne 5 menit wae Mas, titip delok. Mboten atos. Mbok kesel lara ya panggah dibeto kok. Mangan ra enak turu ra jenak, lumah kaya tumpeng mengkurep jomplang.
melaku ya kaya panjadran ben ya Allah ngelairne ke totoane nyawa kapok mari bar ngono dadi meneh baik normal maupun sesar sama-sama podo-podo lorone podo-podo toh nyawani mboten namung cukup dugi mriku tok mantun putrane lair cenger ibu dalam kondisi sik loro kok teko ngomah ya ngopeni didusi didandani diwedhaki ben suweger ben ketok ganteng ketok ayu dikelambeni sing apik dipopoki kadang-kadang popo urung ngantek bener ngono wis teles neh wis ngompol nek bocah wadon ngono mabes ngono lah nek bayek lanang yo ya matur-matur ngoten niku lha ibuke ngantek klomoh kabeh lho nggih to wis mari ibuke wis mari beratus ayu-ayu wis wangi-wangi lah kok anak lanang mantur klomoh kabeh nganti teko lambe-lambe tapi nesu ya orang ngamuk ya ndak walah ger lagi tak dandani kok ya wis mantur kadang ibu dahar lagi penak-penak lagi ya Allah enak lah kok pret ya panggagake daharane ya dideleh nggih mboten ini perjuangannya ibu makanya sungkem datangnya ibu ya Allah ibu saya kelepatan junagonge pangapunten ingkang kathah kula dados anak panjenengan dereng saged meranani penggalih panjenengan ibu kadang-kadang arep matur nggone ibu apa ngono nyawang wis nangis sik sing ibuke jawab nggih ngono walah ger anakku sing ganteng sing ayu dhewe sing tuwa akeh lupute sing gedhe sing enom sing gedhe pangapurane bu iki wis tuwa kadang-kadang ya sok lali mungkin negone ya dhuwur sepurane sing akeh ya ngger ya le muga-muga dilepurne dina riyaya iki awakmu ibu ora iso menehi apa-apa mung iso ndongakno muga-muga awakmu sak keluargamu bahagia bungah bojo donya bojo akhirat sugih rezekimu akeh lho anak-anak sukses kabeh rumah tanggamu ayem tentrem ngoten nggih napa mboten dongane wong tuwa putraku sing tak tresnani enek kibote anu lintang asmara nah Klaten iki saya senane rengeng-rengeng makanya mangke dalu ngantos enten ringgit wajucal marang wong tua loro kakung Nabi sallallahu alaihi salawatullahi alaihi wa yanalul barakat kullu man shalla Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Ya Allah ngger anakku tak dongane muga-muga uripmu kebak kabegjan. Amin Allahumma. Dongane wong tuwa iki kados ngoten niku dilaranono anak kaya apa wae panggah wong tuwa niku tresno tengene anak ora kalong. Bahkan seorang ibunya Alqomah saja yang merasakan sakit yang luar biasa mergo dilalekno anak lanang wis ndwongkol amarah yang luar biasa mengiklasaken kang putrane niku diobong kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi nyawang wajahe putrane badane yang penuh luka akhirnya yo timbul malih welas asih wong tua dateng ngene anak lho niki makane dadi anak mangertenono ayo selawase urip golek ridane tiang sepuh. Sing pertama disungkemi wong tuane dhisik. Pertama. Lah, wong tuane napa malih sampun boten wonten. Carane kula ngabekti dos pundi Mbak nggih salah sawijining niki. Dadi anak aja nganti lali. Sregep lan seneng kirim donga
kagem tiyang sepulan para leluhur ingkang sampun ngrumini kula panjenengan sedaya nalikane sing urip niku ayo monggo tumindake sing apik, tumindake sing becik, akhlake sing apik, seneng ngaji. Sebab anak kok seneng ngaji nembe miwiti bismillahirrahmanirrahim siksane para malaikat ning jero kubur dateng ngene wong tua seketika itu juga akan dihentikan oleh para malaikat. Amin Allahumma. Niki makane perlu nih duweni anak sholih lan sholihah sing waladun sholihun yad'ulah sing iso ndongakne tiyang sepuhipun. Makane menawi kula jenengan sedaya pengin putrane sholih sholihah bisa ngaji niku titipno datang para ulama, para kiai, datang para ustad ustadah, dateng ngene lebetaken datang madrasah, datang diniyah, dateng ngene TPQ. Oh mboten napa-napa nggih. Mboten napa-napa nggih. Panase donya mboten napa-napa. Sampun wonten kipas angin ngeten iki pun aman kok. Nek rada silau sithik ngoten alah mboten masalah. Alhamdulillah. Wis kulino aja. Pun kena panas soalnya. Panas njaba jero. Paciru wangsul malih sakmenika. Dadi menawi kula jenengan sedaya menika sing urip niki dados anak ingkang akhlake sae tumindake becik. Pengen putrane sregep ngaji titipno dateng ngene para alim ulama, teng ustaz ustadzah lebetaken madrasah, dateng ngene diniyah, dateng TPQ, saka lebokno pondok pesantren. Aja sampe ndak duweni anak turun sing bisa ngaji kudu gadah. Supaya napa keluarga niki lho ayo monggo dilindungi nawiru manazilakum bis sholati wa qiraatil Qur'an. Sinarilah rumahmu dengan sholat dan juga membaca Al-Qur'an. Ngaji lan sholat niku mboten namung pepadange omah teng ngene donya tok tapi ya pepadange omah teng jero kubur. Saniki mu petenge omah ning gone alam donya wae ndadekake menungso bingung. Napa mulih petenge ning jero kubur. Sakniki mu petenge omah ning ngene alam donya wis geger kok. Umpamane kok tokene entek ngono wis bingung ya. Mas lho, tokene wis entek dek wayahe bengi ngene iki kek piye? Ngarep tuku ya tokone wis padha ra buka. Wis sak elekno to, wis muni tati-tati ket sore tak ndang tuku ra mangkat. Bareng ngene iki peteng piye? Wis ra ono kipas angin ra munyer, sumuke ra umum. Singklonge mudal ngene iki terus piye? Peteng ngene iki anake rak yo geger ae wis cilik ra iso turu. Wis kudu larek ngamuk ae. Niki padahal napa petenge nang alam donya. Lah ngono umpamane sing saka pusat sing le medhot ngono ya malah tambah mumet neh. Iki bola-bali kok listrik mati, ayo giliran. Iki jenenge iki apa ngono. Rumah saku bayar listrik kok mundhak ae, rumah saku kok muta mati ae. Jan ra umum jane dhuwit iki parane iki ning ndi? Apa dipangan karo penggede-penggedene? Titan ana lho malah ngono. Ya Allah, ya Allah. Niki petenge donya iki dadekake bingung. Napa meleh petenge ning jero kubur? Ning alam donya cokote jingklong wae wis bingung. Lho napa meleh ning jero kubur dadi panganane cacing? Ya Allah, ya Allah. Makane jero kubur ben padang ayo golek sangune wiwit sakniki. Aja sampe ndak ngaji. Putrane kan ngaji kudu bisa maca Al-Qur'an sing sepuh nggih semanten ugi belajar. Ya senadyan to rada kangelan ning semangat. Guru-gurune pangapunten nyun agung pangapunten. Nek sing panjenengan mulang niku sampun sepuh. Iki lek mulang ya mulang tapi aja kenceng-kenceng. Heeh. Ya ora apa-apa rada geseh sithik. Gusti Allah gedhe pangapurane. Engko nek dibenakne nemen-nemen sing bengkok kok lurusne nemen-nemen malah ceklek. Kleru Mbah macane ra ngono kuwi. Ain Mbah ora ngain. Rene ngartine Mbah ngoten niku. Malah dosa ora entuk ganjaran. Sesuk ora budal ngaji, gurune sing dolim pengumuman. Gelem budal ngaji, gelem mangkat niku alhamdulillah. Soale umure wis ora akeh. Lho, ndak mungkin lho sing tuwa niku balik enom, nggih napa mboten? Ampun sepuh gelem semangat ngaji alhamdulillah. Lah kok nek kleru tak jete renek artine renek lho, Mbak. Gusti Allah luwih pirsa timbangane menungso. Diganjar ora iki urusane Gusti. Saya yakin perbuatan baik apapun, amal apik apapun tidak ada yang sia-sia.
sia-sia. Sing menehi hak ganjaran kuwi Gusti Allah. Padha ndak roe wujude ganjaran kok gegere ra umum. Ngapunten lho nuwun sewu ingkang kathah. Aku paling mangkel kok ngolang wong kena dosa Mbah ngono ki kleru. Ngene lho Mbah carane iki. Pisan pindho dilene ra apa-apa tapi lho sing apik to Mbah mboten kados ngaten. Lho umpamane kleru terus dibenane angel ya wis to ya. Engko mandek ning kono ora tambah-tambah. Alah ngaji ki jebule kok angel ra umum. Yang apa disirake enom wae ngaji ya Allah gurune galak sesuk ora mangkat akhire. Mane wong 10 ya malah dadi loro. Lah ya. Wis entek. Ya Allah. Sing nom-nom sing semangat. Mumpung masih muda. Dadi cara ngaji ngono sik gampang. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar sesudah dewasa. Laksana bagai mengukir di atas air. Jeng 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 jeng. Sing enom ngaji sing sepuh melu ngrungokne nyanding nang ngandinge padha-padha insyaallah untuk ganjarane. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Lah sing enom mamane tiyang sepuhipun para leluhuripun sampun sami seda. Tumindake sing apik, tumindake sing becik. Aja nganti lali ngaji, wiridan, maca Al-Qur'an. Sedekah amal jariyah niku kirimno jariyahe kagem ahli kubur. Aja nganti lali matur ning ngene Gusti Allah, ya Allah anggenipun kula maos Yasin maos tahlil menika jariyahipun kula kintunaken kagem tiyang sepuh kula ya Allah wujud bekti kula dados anak insyaallah ya kekirim macret ngono. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Soale sene jero kubur niku ngantu-ngantu donga saben dina. Soale sene jero kubur niku ya rekoso. Jero kubur rekoso to Mbak. Lho, jangan salah lho Besti. Nek jero kubur niku ketoke mati asline ngoten sik urip. Alam kubur itu adalah awal kehidupan akhirat. Dimulainya sebuah pertanggungjawaban. Jero kubur niku nggih enten interview saking malaikat. Lah nek interview ning donya ngoten sing nakoni padha menungsane jawabe iso gawe ilat. Tapi menawi interview nih kubur sing nakoni malaikat mungkar lan nakir Gusti Allah ngemutaken Bismillahirrahmanirrahim. Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu mulut terkunci, tangan berbicara, kaki yang menjadi saksi setiap perbuatan yang kita lakukan. Sing jawab senes ilat lambe dikunci rapet kali Gusti Allah kan jawab tangan sing dadi saksi sikil. Terus pun dicarane tangan iki jawab sikil iki dadi saksi gumantung pakulinane awake dhewe nalikane urip teng alam donya. Pramila njeng Sunan Derajat ing salah setunggaling pepalipitune ngemutaken jroning suka kelawan suka kudu tetep tansah eling lan waspada. Urip aja padha aja sembrono. Eling dateng Gusti Allah kondisi apapun dan bagaimanapun juga. Ittaqillaha haitsu ma kunta. Wedi sira maring Allah ning ngendi wae sira panggonane. Makane nganti ana tembang lho sluku, bathok ela, sluku niku sikil, bathok kuwi ngono sirah. Nyambut gawe tapi aja nganti lali karo Gusti Allah. Bathoke lailo niku wiridan. Sira mau menyang solo oleh payung muto yen manut karo Gusti Allah kewajiban ora ditinggal dilampahi menyang solo. Menyang niku maksude manjing, solo niku maksude salat. Sirama niku maksude siramo membersihkan diri jasmani ya rohani. Napa mulai pengen putrane soli lan solihah. Tirakate wong tua salah sawijining dawuhipun Al-Mahfur Mbah Maimun Zubair tirakato ati. Atine sing resi aja duweni sifat iri, dengki, serai, sombong, takabur, riya, medit, jahil, metakil. Ini nyetrum tengene anak pengumuman. Anak nglakoni wong tua ketut entuk dosane naudzubillah.
waspada karo sing jenenge apes lan pati. Manut karo Gusti Allah bakal pinayungan rahmate Gusti Allah. Allahumma amin ya robbal alamin. Tapi untungnya teng Indonesia niku enten tradisi yasinan tahlilan ngantos 7 dinane. 40 nyatus mendak siji mendak loro nyewu hal. Nggih napa mboten? Mriki nggih wonten nggih? Wonten. Alhamdulillah niki tradisi ingkang sae. Monggo dipun penggalih tradisi. Jadi tradisi itu bukan sebuah kewajiban. Tradisi. Nek maca yasinan tahlilan niku iso dilakoni piyambakan ya bebarengan saged. Dikembalikan lagi tradisi. Ora dilakoni berarti ora dosa. Kadang-kadang yang menjadi merebak niku tradisi seolah-olah menjadi kewajiban. Orang ngenekne orang ngundang tangga kiwa tengen, orang ngenekne tahlilan 7 dina 40 nyatus langsung dilokno anak duraka. Ranjuwa wong karo wong tuwek. Ra gelem kirim donga, rumasane lek donga iku kudu apa kudu omong-omong. Ya ora. Lah mungkin bukan berarti tidak mau mengadakan. Mungkin ada halangan kesulitan ekonomi sehingga tidak bisa mengadakan acara ngundang tiang kathah. Jenenge wong Jawa niku kagungan andap asor. Umpamane ngundang tiang kathah ngoten niku nek ora maringi daharan utawa jajanan raketang banyu sak gelas niku raos nggih mboten sekeca. Nggih napa mboten? Pemene ngene tahlilan yasinan ki mulih ora berkati iki ngono rasane ya ora kepenak. Lho. Lah nek ana ngono ora apa-apa. Wujuding sedekah. Lah tapi nek ora ana ya enggak usah dipaksakan. Tangga rasa cerigis. Kadang iki repoti tangga cerigis kok piye. Nggih mboten? Heeh. Sing garakno dadi abot iki mergo tangga iki biasane mergo omongane tok. Ngono sewu. Kok keteng aku. Lah tarang nggih mboten gadah harta lho wong adik mawon badhe sekolah niki men kula nggih tesih pados-pados. Oh alah, nek kanggo wong tuwa ki dadi anak ya kudu berkorban. Ngelingono wong tuamu dhisik pengorbanan kanggo awakmu kuwi ya ora karu-karuan. Nek perkara ora enek dhuwit ngene tahlilan kanggo wong tuamu kono iso utang ning ngene tangga. Kalau toko ngene tanggamu kaya buka kaya nempel dhisik rak ya iso. Lah sing ngokon kaya iso napa melu nyaur utang. Ngongkon tok nyaur utang melu ora. Nggih napa mboten? Kecuali nek pancen tangga kiwa tengen keluarga meringankan silakan. Ayo ngger ngeneni donga, umbul donga kanggo wong tuamu. Perkara engko nyugot apa ning nggone tamu ora usah mbok pikir. Iki keluarga wis padha urunan kabeh wis dipikir kabeh. Berkat wis rasa mumet, wis rasa bingung. Kabeh keluarga sing nyepakno wis awakmu rasa mikir normal wis nyepakno gontok. Silakan. Duh, nggih napa mboten? Lho lah nggih ngono lho. Rasa gawe angel-angel ngono lho Besti. Rasa gawe abot-abot. Ki ngapunten menawi wonten ingkang mboten sarujuk. Dadi pancen kirim donga niku penting. Tapi donga sing paling mandiri ya dongane anak. Nek ora duweni anak ya iso ngundang tangga to, Mbak. Tangga ki diundang napa? Tangga iki gelem dongakno nalikane diundang. Ora diundang ya ora dongakno kok piye. Lho nggih mboten? Lah iya, ora diundang ya ora ndongakno ta, Bas. Oh, butuhe dhewe mumet tok dongane rong karuan nek iso dijabahi kok ndongane wong. Alhamdulillah diundang akhirnya ndongakno niku wae kadang-kadang ya mergo krana ana berkate kok. Berkate ngono ki kadang-kadang tase rupane beda binate ndak padha ngono kadang-kadang ya ndadekno tambahan lambe meneh. Oh alah tekone bareng dungane padha jebule binate ora padha. Oh alah ngerti ya ngono rasa teko ketoke soto ya alah. Lah kok lawuh pitik mok saler. Nyelilit gek berkat model apa lah kok mung gedang sitok cara patut blas. Ya Allah, ki jenenge niat ikhlas dongane apa ora? Nerai kan mbok karwane rasa teko. Ya kudune wong teko niku gelem ngajekno, gelem nyasin kok ki gelem ora alhamdulillah umpamane mulih ki digawani berkat alhamdulillah ora ki ya wis kaya wong kurang pangan wae. Alah ya.
Kadang-kadang diwewehi ngono kliwatan, ngono ya dipaidone. Oh, titan ngono wae aku besok kirim-kirim ora bakalan tak kirim. Kaya ora tau mangan sego berkat ya la ilaha illallah. Enten modelan wong kaya ngono kuwi. Gek modelan ngono ki wonge ya wawet lho. Sedonga dinonga muga-muga kabeh ndang pikantuk kesaenanipun. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Tapi Mbak janjane nyang apa to jenenge mayit kok dadak diyasinke ditahlilne nganti 7 dinane 40 nyatus lan sak terus. Itu sebetulnya ada rahasianya. Rahasianya ten apa to? Sebabe ngeten. Wong ahli kubur niku ra ketang setitik dosa salah mesti duwe. Njaluk ngapura dhewe wis ora iso. Makane njaluk tulung sing urip aku kirimono donga. Sebab mlebu kubur mayit niku umur 3 dina, badan niku mulai abuh kabeh. Badan niki sakujur awak mulai abuh. Lho sakniki lho kok jangankan sakujur awak abuh. Ae dhewe iki lho mamane jempolane abuh ngono lah nang awake adem panas kok nggih. Alah rasane kok tang-tang kaya ngene ya akhire golek kompres. Napa mele niki sakujur awak sing abuh makane sing urip kirima donga ben rapati lara sing jero kubur ya Allah ya Allah. Mengke 7 dinane wetenge mayit niku mulai mbledos. Oh alhamdulillah. Oh iya. Lah ben padha melek nggih. Saling ngaji iki syarat ngantuk soalé. Alhamdulillah sik padha sadar. Dadi weteng mayit niku bledos. Niku 7 dina. Mengke 40 daging niku mulai merotoli saking sakujuring balung. Daging kok merotoli kok balunge dhewe lho kulit beset sithik wae perih kok. Napa melih niki daging sakujur awak merotoli saking balung lara. Makane sing urip kirima donga. Niku mengke 100 dinane rangka niki pun mulai saged lenggah. Mengke mendak siji, mengke dengkul niki pun mulai saged ngangkat. Mendak loro rangka kepala niku pun nempel dateng ngene dengkul. Kados posisi janin di dalam rahimnya ibu. Mengke 1000 dinane balung niki pun melumpuk dados setunggal tenggene tengah. Khol mengenang. Lah makane sing urip niku padha kirima donga wonten ing kitab Hidayatul Ahya ila Al Amwat dipun aturaken sing urip ayo padha seneng kirim donga kanggo ahli kubur. Ahli kubur niku rohe wong kang mukmin iso mulih ning omah, pangapunten. Nek rohe wong kang mukmin iso mulih ning omah. Tapi rohe wong kang ahli maksiat niku ya bendinane ya wenjut disiksa karo malaikat. Nek pengen iso mulih kuwi ngono ya dadi wong kang mukmin nalikane urip manut karo aturane Gusti Allah. Wis raketang kuwi pokoke salat aja nganti ditinggal ngoten lho. Lah niku roh niku iso mulih ning omah saben dina-dina tertentu. Menawi dawuhipun kitab Durratun Nasihin saben malam Jumat niku rohe wong kang mukmin iso mulih ning omah. Niku saged ningali anak turune sing urip polahmu kaya apa, ngibadah apa ora, aku tau mbok dongakne apa ora. Ahli kubur niku ngertos. Malah dawuhipun Ibnu Abbas ada hari-hari tertentu rohe wong kang mukmin bisa pulang ke rumah. Kapan niku Mbak? Pertama malam Asyura, malam 10 Syuro. Yang kedua hari Jumat pertama bulan Rajab. Yang ketiga malam nisfu Sya'ban. Sing keempat malam Lailatul Qadar. Yang kelima adalah malam Jumat. Ahli kubur mulih ning omah, ngadeg ning ngarepe lawang ngono. Terus malam Jumat rawani metu. Bae ngadeg ning ngarepe lawang ngono lho. Ya ndak kita. Mereka mengharapkan doanya sing urip, palangger anak putuku. Asawang uripmu padha seneng kabeh. Aja lali karo aku ya nggih. Nduk, aku kirim ana donga. Kowe iki mangan tinggalanku, urip ning ngene bekas omahku. Iso tuku mobil kuwi ngono saka warisanku. Walah aku sepulane aku kirim ana donga ya. Aku ning kene disiksa karo malaikat. Entengno siksaanku ya. Anteni dongamu, Gerdo, anak turunku kabeh. Aku njaluk donga. Nek sing urip gak gelem kirim donga, ahli kubur niki mulih
ning kuburan ki nangis nelongso. Mangane para waliullah ngemutaken kula jenengan sedaya nganti gawe lelagon ning kala saben malam Jumat ahli kubur mulai neng omah kanggo njaluk donga wacan Quran nadyan sakalima lamun ora dikirimi banjur bali brebes mili bali nang kuburan mangku tangan tetangisan sholli wa salim daiman ala hop monggo dipun ruthok monggo nek selawatan ngeten iki hadrahe mboten napa-napa monggo ibu-ibu ar-raudhah pada kedongongan kabeh sholli wa salim daiman ala mada sholli wa salim daiman ala mada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal kebacut temenan ger anak putuku kowe ora wirat padha mangan tinggalanku lamun aku bisa baline alam donya bakal tak ringkesi donyaku sing isi ana sholli wa salim daiman ala mada sholli wa salim daiman ala mada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad kula jenengan sakniki mungkin pancene durung dadi ahli kubur tapi suatu saat kita juga akan menjadi ahli kubur sing ngenteni donga lah sakniki mumpung sik urip kula panjenengan sedaya adalah anak-anak dari orang tua kita seneng kirim donga kagem tiyang sepuh lan para leluhur kula panjenengan sedaya ingkang sampun ngrumiyini ingkang sampun sumari wonten ing alam barzah yo kirimo seneng donga kanggo para ahli kubur sedaya para muslimin muslimat supaya napa awake dhewe sak wayah-wayah besok dadi ahli kubur kathah sing bakal kirim donga amin Allahumma amin ya rabbal niku sing pertama. Jadi adabe etikane pertama sing disungkemi nggih menika tiyang sepuhipun. Ini kalau status seorang anak. Yang kedua, malaikat Jibril dongo ya Allah jangan kau terima puasa dan ibadahnya seorang istri yang durhaka kepada suaminya ya Rob. Kali Kanjeng Nabi dijawab amin. Jadi kalau status anak niku sing kudu disungkemi pertama adalah orang tuanya. Tapi kalau seorang perempuan status menjadi seorang istri niku sing kudu disungkemi pertama adalah suaminya. Ki tatul Pak garwane jenengan pun sungkeman napa dereng? Bu, Ibu, pun sungkem kalih garwane napa dereng? Sampun. Alhamdulillah. Nggih pun napa niku nggih pun gawe dosa malih. Nggih pun sungkem malih napa dereng? Ya Allah. Dadi nuwun sewu. Kalau status seorang istri, itu ridho yang pertama yang harus dicari adalah ridhonya suami. Sebab
ridho Rabbi fi ridho zauji. Ridhonya Allah terletak kepada suaminya. Itu bagi seorang istri. Kalau seorang anak itu adalah ridho orang tua. Tapi kalau seorang istri ridhonya terletak kepada suaminya. Dadi sing disungkemi niku garwane dhisik, Bu. Sing dicalik ngapura niku garwane dhisik. Wong tuwa iku nomor loro. Pertama garwane dhisik. Sungkemi sing apik. Ngoten. Nggih. Jangankan kok njaluk ngapura. Dadi wong wadon niku pangapunten, arep neng ndi melangkah kaki keluar dari rumah itu harus atas seizinnya suami. Ora kok jangankan pengajian, sholat jamaah neng masjid musola. Kalau bagi seorang perempuan yang sudah berstatus istri itu juga harus atas seizin suaminya. Jadi seorang istri sholat jamaah neng masjid, neng musola. Itu kalau suaminya tidak ridho, dek neng omahe. Menganaki yo sik cilik yang mlayu kaya ngono gek dhewe kok salat ge bocahe ning ngene ratan rak yo ndrawasi. Ning omah wae, Dik, tunggu ana anak. Salat ning omah ndak apa-apa. Maka salatnya seorang istri di rumah itu menjadi hal yang utama. Tapi kalau suaminya ridho, keluarnya dari rumah tidak menjadikan fitnah, malah mendapatkan manfaat yang banyak, maka salat jamaah ning masjid mushola menjadi lebih utama. Tapi suami yang soleh insya Allah tidak akan menghalangi istrinya mendapatkan pahala yang lebih banyak. Malah dijak budal bareng, ayo sayang jamaah nang masjid bareng-bareng. Tak gonceng yo, Adik. Adik, ayang embeb. Budal bareng nek digonceng ngono kayak gocekan bangkean macek. Wah, ganjarane malah double-double. Ganjaran budal jamaah yo ganjaran le rukun karo garwane. Apa meneh kok masjid mushola no ketok malah lambak melaku kok Mbak. Oh, malah budal bareng karo garwane sakan putrane gandengan ngono. Malah jan mung wening. Lho gandengan karo bojo ya batal Mbak ra sida salat. Lah teng mriki napa masjid mushola mboten enten nggon wudu? Lah iya perkara batale wudu neh ya iso gitu aja kok. Repot. Padahal sing dadekno batale wudu iki ora perkara gondelan karo bojo tok wong ngentut wae ya batal kok. Lha teko tengah-tengah salat Allahu Akbar bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin matut. Lah ngono kok ya batal kok wudu. Ning ngene masjid mushola ning nggon wudu apa dadakan mulih nek suwen. Makane ya kudu ana panggonan wudu. Budal jamaah bareng malah juwas mau wening. Gandengane karo garwane dhewe no dosa mrotoli kok piye to. Nggih Bu Nyai nggih. Oh iya. Pak. Pak. Nyanten pundi-pundi nggih gandengan, Pak. Sawang putune Mbak isin. Lho gandengan kok manten anyar to ya apa ngono. Walaupun sudah tua niku gandengan teng pundi-pundi. Gandengan niku maklek dosa mrotoli saka celai driji. Mening. Oke, tadi Bu, halo. Sing disungkumi pertama garwane rumiyin nggih Bu. Jaluk ngapura garwane pinarak lenggah teng kursi panjenengan teng ngandhap gek sungkem sing apik. Yo gawe dramatis ngono. Mas. Jenengan dos pundi lek ngaturi garwane pripun? Oh, Mas. Oh, Pak ne Sodron ya umpamane nek putrane jenenge kok Sodron piye ta kok umpamane napa oh iya Pak ne Gondes lah aku sing marahi guri iki malah bunyaine iki sing bisiki ya piye ta mana ayang embeb. Lha mosok kalah karo bocah-bocah zaman saiki lah sik sekolah sang wis njaluk ning ngene wong tuwae masamu nang pacare nyeluki ayang embeb mama papa. Jan ra umum lah malah mami papi piye to. Lah apa ngono. Apa meneh wis garwa ngene iki sing mesra. Wong Kanjeng Nabi memanggil istrinya dengan penuh cinta. Ya Humaira, pipi yang kemerah-merahan. Ngoten. Tadi nimbali garwane iki yo sing apik, sayangku, cintaku. Belahan jiwaku. Yang yang yong gitu.
Nah kok malah yang di sini yang di sana. Sauger kula dados garwa panjenengan nggih Mas, menawi dereng saged meranani penggalih panjenengan, dereng saged ngladesi panjenengan kanthi sae. Kula nyuwun agungé pangapunten ingkang kathah nggih Mas. Nek sauger kula niku tantrum dadi wong wedok. Pas nalikane jalur roro. Kadang-kadang ngene jenengan gawane kayak ketahe karo kae. Aku salah ngapura sekake ya, Mas. Jenengan kita anggap ora mau trimo dadi bojoku. Tapi ya kaya kancaku ya kaya wong tuaku lho, Mas. Awale-awale wong tuaku ki wis ora ono. Dadi aku iso ning ngalemne ning ngene sampean lho, Mas. Dadi nuwun sewu ya, Mas. Umpamane kula dadi garwane jenengan ki gawe gelo ngono yen ageng ya pangapunten. Aja mbok pegat ya, Mas. Maafkan segala kesalahanku ya yang embeb. Dilebur ning dina riyaya iki ya, Mas. No, terus cium tangan. Cium tangan ya, Bu. Jenengan nek tengene garwane nek pamit ngoten niku nggih cium tangan mboten? Mboten. Nek bunyai nggih mboten. Apunten lho Bu, aja sampai ra cium tangan. Mas, badhe tumbas gendhes tengene warung teng ajeng teng wandi teng ajeng nggih Mas. Pamit cium tangan. Ngono. Mas budal teng pasar nggih cium tangan. Mas ngeterne anak teng sekolah cium tangan. Nggih. Mas arisan cium tangan. Loh, mencium tangan suami niku ganjarane padha karo ngambung ngajar aswat, Besti. Apa meneh umpamane garwane jenengan kulite ireng aswate tambah nemen. Ora cium tangan iki jan rugi pol tenan. Ya rungane. Makanya cium cium tangan nggih Bu. Ngono. Lho tengene Masjidil Haram niku haji umrah bola-bali orang karuan bisa mencium hajar aswad kok. Karena apa? Kita bersaing dengan jutaan umat Islam seluruh dunia. Ada hajar aswad di samping kita, Bu. Jangan jangan dianggurin. Putri, jangan dianggurin, Putri. Senggol dong. Cium tangan. Mas Sarwoto. Ganjaran ngambung hajar aswad. Cipikat cipiki, sengok. Lho, sengak napa? Sengok pipisan niku 80. Napa meneh kok sengok kari ngepingne. Alhamdulillah. Mantun garwane kados ngeten Pak nggih jenengan jawab sing apik. Nggih sayangku. Padha-padha semono nek aku selama dadi garwamu rong iso nyenengke hatimu, rong iso nuruti apa sing dadi kekarepanmu ya sayangku. Rong iso numbasni skincare. Kok golek dhewe-dhewe ora tanggung jawab ngono kuwi. Maafkan diriku ya istriku yang tercinta. Seandainya diriku umpamane kok nggawe gelo atimu ya njaluk ngapura sing akeh. Aku dadi bojomu ya dongakno ya, Dik. Muga-muga aku ki panjang umur paringi sehat. Gek rezekiku akeh, iso nuruti apa sing dadi kekarepanmu lho ngoten. Ya sayangku, maafkan aku. Muga-muga aku iso nukokno gelang kalung lho ngono. Gek dicium keningnya, Pak. Wah, turun rahmat Allah dalam rumah tangga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Dadi gek rada dawa sithik ngono lho Pak. Aja ibune wis ngomong dawa ndruwi dhewe nganti nangis-nangis bapake jawabe penak. Padha-padha. Mandek teko kono terene tambahane rena-rena. Iya sayang, padha-padha. Garwane jenengan nggih ngoten niku. Oh, jebule ra kacek adoh karo bojoku. Bojoku yang ngono kuwi.
Aku lagi ngomelen dirindil bojoku jawab, sama-sama. Sebabnya bojo kula niku tiange mendel ora kakean omong. Ya pancene jodoh ki kaya ngono kuwi lho. Dadi sak paket. Nek kula kan wonge cerewet, wanter. Bojo kula niku tiange mendel ngono. To, yo saling melengkapi. Nek banter rame kabeh kaya pasar. Nek umpamane padha meneng kaya kuburan akhirnya. Jadi rumah tangga saling melengkapi. Rumah tangga ki sing rukun, sing akur. Ngapuronan, jangan hanya sekedar nalikane bulan Syawal. Sawayah-wayah, Ibu. Halo. Mutiah, seorang perempuan niku sing besok bakal mlebu swarga pertama kali sak sampunipun garwa-garwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku sing ndadekake jalaran mlebu swarga. Ora krana salate tok, ora krana kewajiban saking Gusti Allah tok sing dilampahi. Tapi mergane napa? Saben dinane kersa njaluk ngapura teng garwane baik dia melakukan salah ataupun tidak. Niku mutiah. Nang ngarepe bojo dandan wayu. Wah, tenan. Garwa badhe kondur kerja nyambut gawe ngoten niku mutiah ki wis ayu dandan melipis. Adus wangi. Wah, nggih garwa kondur masyaallah Mas. Panjenengan sampun kondur cium tangan ngoten niku cipika-cipiki Mas ngersakaken dah rumiyin apa ngersakaken siram rumiyin. Aku tak maem sik Dik. Wah, ngoten niku dari niku nggih diluwadeni kanthi sae. Mantun diladeni kanthi sae badhe saring manjing sare. Ngoten niku mutiah niki mendhet pecut. Pecut ini parine tenggene garwane Mas niki pecut kula paringaken dhateng panjenengan. Ane ngapa Dik kok ngengengi pecut? Saking menika kula menawi dinten menika anggenipun ngladosi panjenengan kirang meranani dadosaken panjenengan gelo lan kuciwa kula aturi panjenengan mecut kula sak menika. Ngantos panjenengan menika atinipun marem akhiripun dadosaken bungah. Kersane napa kula niki salah dosa kula anggenipun mboten meranani penggalih panjenengan nggih di ngapura kalih Gusti Allah. Niki mutiah. Nek aku yo meh iso ngono wae. Yo sik belajar. Nek ra lali, aku yo njaluk ngapura ya an. Nek ra lali. Tapi biasanya akeh laline. Tapi ya ndak apa-apa jenenge wong ngaji ki watawasobil haqi watawasobis sabr. Nasihat menasihati ra ono sing sempurna. Monggo dadi njaluk ngapura saben dina. Ya suami ya juga begitu. Ngapunten, tidak hanya sekedar dituntut istri durhaka kepada suaminya. Lah pena lho Mbak, wong wedok titik-titik durhaka suami. Lek wong lanang ora enek Mbak durhaka kepada istri. Memang tidak ada Besti, gak usah protes. Tidak ada istilah suami itu durhaka kepada istri, enggak ada. Yang ada adalah istri durhaka kepada suaminya. Tapi tenang, piyantun putri kok gawe salah, gawe dosa niku sing nanggung salahe piyantun kakung papat. Wong wedok kok gawe dosa, gawe salah, yang ikut bertanggung jawab ada 4 laki-laki. Jadi sebelum seorang perempuan itu dimintai pertanggungjawaban oleh Allah, ada 4 laki-laki terlebih dahulu yang akan dimintai pertanggungjawabannya. Siapa? Pertama bapaknya. Ane nuwun sewu, bagi anak-anak perempuan khususnya ya mau anak perempuan, kamu masih punya bapak, pikiran bapakmu. Umpamane nglakon itu minta salah, ngumbar aurat, itu bapakmu ikut menanggung dosamu. Saat ini nek sholat duha tahajud mbok lakoni, umpamane gitu. Tahajud duha jenengan lakoni. Umpamane poso Senin Kemis gelem, tapi nutup aurat jilbaban ndak gelem. Alasannya jarine aku belum sempurna akhlak saya. Hatiku belum bersih. Kadang-kadang aku masih suka napa niku komentar nang media sosial. Kadang-kadang hatiku ya sik rada gawene ngrasani lambeku ya urung iso ngerem. Jadi aku ini belum manusia yang baik. Ngenteni sempurna selak kedisian mati, Nduk. Nuwun sewu. Karena donya niku ora ana menungso sampurna niku mboten enten. Sampurna nang donya mung sitok tok, rokok liyane renek. Ngenteni kesempurnaanmu kesuwen. Duha niku sunah, tahajud ki sunah, tapi nutup aurat bagi seorang wanita itu wajib. Jadi wajibmu disikno. Sunahe mengki yang melengkapi. Lho kabeh ya butuh proses Mbak, betul, sedikit demi sedikit. Nek iso kewajiban ojo sampai ditinggal. Sambil belajar kita jalankan akhlak sambil diperbaiki. Kasihan bapakmu. Pertama bapakmu, yang kedua saudara laki-lakimu,
ketiga suamimu, yang keempat adalah anak laki-laki. Ini ikut bertanggung jawab atas dosanya seorang perempuan. Kalau laki-laki gaweni salah dateng gene seorang perempuan berbuat zalim KDRT, ora maringin nafkah lahir batin sak penake dhewe mulosoro nang gone wong wadon, itu namanya bukan suami durhaka ke istri, tapi suami zalim kepada istrinya. Dosa tanggung dhewe-dhewe, wong wedok ndak mau tahu. Tolong itu ya. Tapi justru ini dadi wong wadon kudu sing sadar. Inilah betapa beratnya tanggung jawab seorang suami di hadapan Gusti Allah. Maka kewajiban seorang istri adalah taat kepada suaminya selama suami orang ngongkon maksiat. Maka istri kewajibannya taat. Piyanten putri niku masyaallah golek swarga gampange ra umum kok. Salat wajib dipun lampahi, puasa wajib dipun lampahi, menjaga kehormatan diri, kehormatan suaminya, menyenangkan suaminya, melaksanakan perintah suami selama suami ra ngongkon maksiat, mulai besok nang akhirat kari milih mlebu swarga lewat dalan ngendi mawon. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Makanya rumah tangga sing rukun, sing akur, kerep ngapura ing ngapuronan. Tapi rumah tangga ya apa ya rukun terus lho Mbak, rumah tangga mesti ana gegere. Tapi siji dadi geni, siji kudu iso dadi banyu. Aja loro karone dadi geni kabeh mundak kok. Bong, ibaratnya gelas kena bentik tapi aja nganti pecah. Ngelingono mbiyen ketok apa saiki mau ketok apa manten nanyare kaya ya abang semut mas pecah gesang pokok kula tumut. Apa ya lo Dek, omah gendeng disaponi abot enteng ayo dilakoni. Sapo ya lara, sapo ya pati, sapo ya mulya, bareng wektu batobat kaya ya. Dhisik manten anyar tinggal bojo sedih lho bingunge wis ora umum. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni medhone wahyu, janjimu tansah sumipan jroning kalbu doko semua pepujaanku. Ibu-ibune yang ngono manten anyar cuma vokalis melumpuk. Sayangku di rapet tok sedih lho ra iso turu. Bojo lagi budal nyambut gawe Mas, mangke pemantuke kerja jam pira? Kek kingkong kelembur dia lagi sesong kangen. Aku tak biasa bila tiada kau di sisiku. Aku tak biasa bila ku tidur tanpa. Aku tak biasa. Aku tak. Ya Allah, makanya dieling-eling manten anyar janjine kados ngoten. 7 kata cinta yang kau ucap sampai kini masih ku teringat. Setia, kasih sayang, rindu, percaya, jujur dan sehati. तुझे देखा तो ये जाना सनम प्यार होता है दीवाना सनम अब यहाँ से कहाँ जाए हम तेरे बागों में मर जाए हम आँखें मेरी ला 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 सपने तेरे ला ला ला. Lalu jawab kaya roro artine. Tadi nomor kali cari ridhonya suami. Pak, halo. Pengen diajeni kali garwane, pengen dihormati kali garwane, pengen istrinya menjadi wanita yang solihah, jadilah suami yang soleh. Karena ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, laki-laki adalah pemimpin bagi kaum wanita. Pengen dihormati kali sing putri Pak, kuncine 3. Pertama, ojo lamis, loro ojo egois, telu dompete ojo tipis. Niki kula jelas esuk nek diundang neh. Rasa iki. Sing nomor 3, malaikat Jibril ndonga dateng Gusti Allah, ya Allah, jangan kau terima puasa dan ibadahnya seorang muslim yang memutuskan tali silaturahim. Kira-kira enten apa mboten sing medhot seduluran? Sing medhot silaturahim enten apa mboten? Kathah tur niku sebabe yo kathah. Kadang-kadang ya Allah nyelit dhuwit ngono ra diutangi nesu akhirnya pedhot sedulurane.
nek ra ngono diutangi lah kok ditagih ngamuk akhirnya pedhot sedulurane. Besanan ndak sida akhirnya pedhot sedulurane. Pacaran gak sida rabi pedhot sedulurane lan sapi turute reno-reno. Padahal nuwun sewu memutuskan tali silaturahim niku Masya Allah resikonya tinggi. Pertama, ora bakat diangkat sholati walaupun sejengkal di atas kepalanya. Sing kepindho, kowe nek medhot silaturahim ancamane ora bakal ngambu gondone swarga. Sing ketelu, ora bakal pikantuk syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam orang yang memutuskan tali silaturahim. Ngambu gondone swarga wae ndak iso apa meneh kok lawange swarga. Mboten namung sekedar silaturahim karo tangga karo dulur, apa meneh sedulur kandung kok pedhot seduluran niku ora ngambu gondone swarga. Enten apa mboten pedhot seduluran karo kandunge dhewe? Kathah, biasane gara-garane oyo-oyoan warisan. Ya Allah, niki keluarganipun panjenenganipun Bapak Sarwata aja sampe seduluran pedhot karo kandunge karo dulurane mau gara-gara perkara warisan niki perkara donya aja sampe ndadekake sengsara ning gone akhirat. Lah tapi nek ra entuk warisan ya melarat ya Mbak, ya susah aku. Hati-hati dengan lidahmu, mulutmu, harimaumu. Apa yang terucap dari lidahmu bisa jadi doa bumerang bagi dirimu. Gusti Allah ngemutaken ana indadzoni abdi bi. Aku sesuai dengan prasangka hambaku. Waduh aku ora entuk warisan yang melarat tenan, aku susah aku. Dijabahi karo Gusti Allah. Iso dadi melarat, masalah bertubi-tubi datang. Tapi jajan nek sabar lan syukur. Ya Allah gak kenduman warisan ndak apa-apa. Gusti Allah sik sugih. Gusti Allah mesti nyepakni rezeki sing luwih apik, luwih akeh sing barokah kanggo aku. Tatak insyaallah wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah memberikan rezeki melalui jalan yang tiada disangka-sangka. Amin Allahumma. Kadang-kadang isin ndadekno pedhot sedulurane malah sing ngompori, kadang-kadang malah bojo. Piye? Lho enten lho modelan ngono kuwi. Sing dulur kandunge ora dadi masalah lho. Lah kok sing bojo sing ngompori, sing wong jaba malah ngompori, Mas, kae sawah guri sekolahan, kae jatahmu. Dirayah adimu kok meneng ae. Rumasamu anakmu ora butuh ragat. Aku ora butuh mangan. Keluargamu ki butuh diopeni, butuh diragati. Sawah jatahmu. Lah kok meneng ngene adimu, lah kok meneng ae. Maju. Aku dibuat jaluk, rambut jaluk, pegatan naik. Ya Allah, ini bisa jadi wanita fitnah dunia ini kados ngeten niki, malah ngedohake saka ridane Gusti. Rumah tangga itu saling mengingatkan dalam kebaikan. Loh, melengkapi, menyempurnakan. Kudune sing ngedem-ngedem Mas, mboten sagelo. To Dik, rasa gelo jumo atimu. Aku wong lanang seiso kerja nyambut gawe Dek, sampean gak kenduman warisan gak apa-apa. Aku seiso kerja Dek, ojo kuwatir sayangku, tak cukupi kebutuhanmu, tak gawe bunga hatimu. Mas, mboten sagelo ati, mboten kenduman warisan ora apa-apa, sementing ojo pedhot seduluran. Awake dhewe sik iso kerja nyambut gawe Mas, awake dhewe sik sehat, muga-muga Gusti Allah nyepakake rezeki sing luwih akeh luwih barokah. Allahumma tentrem rumah tangga. Amin Allahumma. Makanya aja sampai medhot seduluran apa meneh dulur kandung mung gara-gara urusan donya, apalagi bermasyarakat. Ayo guyub rukun ingkang sae. Lho Mbak, kula niki dilarane Mbak, kula difitnah, kula dibenci ra karo-karuan. Itfa billati hiya ahsan. Tolak kejahatan dengan kebaikan. Siji sandali ilang dicolong karo wong, aja genti males nyolong sandali wong liya. Lho iki berarti padha malinge pengumuman. Niki gampang diucapake tapi angel lakonane. Tapi menawi purun nglampahi insyaallah ndadosaken urip niki ayem tentrem bungah. Amin Allahumma. Bermasyarakat niku kan perselisihan, perbedaan niku lumrah. Pancene Gusti Allah urip nang alam donya digawe beda-beda. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dzakari wa untha. Inna khalaqnakum min dzakari wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum 'indallahi atqakum. Innallaha 'alimun khabir.
Hai manusia, kami jadikan kamu laki-laki dan perempuan, lalu kami jadikan kamu berbangsa-bangsa dan bersuku-suku agar kalian saling mengenal. Sesungguhnya orang paling mulia di antara kamu di sisi Allah ialah orang yang paling takwa di antara kamu. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha mengenal. Bermasyarakat, berhalal bihalal, ngapura ngapuronan, urip guyub rukun sing apik, ojo padha irenan, rasa banding ning uripe dhewe karo uripe wong liya, rasa banding ning rumah tanggane keluargane anake bojone awake dhewe karo nggone wong liya, kabeh wis ana jatahe dhewe. Ungdur ala asfala minkum wala tangdur ala fauqakum, lihat yang di bawah kamu, jangan melihat yang ada di atas kamu. Niki perlune wong kang syukur. Kula niki sudah belajar berusaha memaafkan Mbak, tapi nek ketemu karo wonge ya mangkelne Mbak, kelingan nih, maka menghindari boleh, tapi ojo sampai medot silaturahim. Sama seperti Kanjeng Nabi pernah kecewa kepada Wahsy, yaitu pembunuh yang sudah membunuh pamannya Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi memaafkan, tapi Kanjeng Nabi meminta kepada Wahsy, wahai Wahsy, sudah ku maafkan kesalahanmu, tapi jangan sekali-kali kau tampakkan wajahmu di hadapanku supaya aku tidak mengingat kembali kesalahanmu. Menghindari boleh, tapi ojo medot silaturahim. Mbak, kula niki ngrumangsani tahu salah. Saya sudah datang meminta maaf bukan hanya sekali dua kali, berulang kali. Tapi tiangnya niku panggah atos atine mboten gelem nyepuro salah kula Mbak. Niku mengke urusane kali Gusti Allah. Tetaplah untuk meminta maaf, dene gak gelem memaafkan, mengke sing dijaluki ngapura gak gelem nyepuro urusane kali Gusti Allah. Kula ngemutaken dadi wong niku atine aja atos nemen-nemen. Jangan merasa paling tersakiti, jangan merasa paling terzalimi sehingga sulit untuk memaafkan kesalahan orang lain. Hati-hati, wong niku nek atos ati, keras hatinya, merasa paling terzalimi, akhirnya numbuhake dendam. Niki ndadosake senadyan to salate sregep, ngajine pinter, tapi medhot silaturahim, atene atos enggak memaafkan, niki termasuk golongane wong rugi. Soale ganjaran ilang musna seperti hanya api yang menghabiskan kayu bakar. Naudzubillah. Tapi dari sini kita belajar. Wong urip bermasyarakat karakter wong niku dhewe. Ana sing ana sing alus, ana sing atos. Ada orang niku wonge masa bodoh tapi ana sing baperan. Ada yang keras, ada yang lunak. Maka marilah hidup saling menghormati dan saling menghargai. Gak pengen dijiwit aja sok seneng. Niki mengke dalu enten ringgit wajucal. Belajar saka wayang kulit. Wayang kulit niki ana bala Kurawa, ana bala Pandhawa. Menungso modelane kaya ngono kuwi. Ana sing apik, ana sing ala. Menawi Kurawa niku golongane menungso sing Kurawa kurang waspada. Antara model pimpinane kaya Sengkuni kok. Dadi ya provokator. Duryudana, Dursasana, Durmuka, Durmagati lan sak piturute. Lah tapi Pandhawa 5 niki satriya sing Pandhawa 5 ngepenke nggone do wajib 5. Soale napa? Sing dienut dawe para ulama lan para kiai, sing momong punakawan sekawan. Sinten niku? Ki Lurah Semar, Bagong, Petro, Ki Lurah Semar, Ki Lurah Gareng, Ki Lurah Petro, Ki Lurah Bagong. Punakawan papa. Niki biasanya metune nalikane goro. Sangsaya dalu rasa biar kang lintang kumedhap. Tisonyo tengah wengi. Lemyang gandaning puspita. Kalengyaning podyanira wong sang Trijawara brengeng ler swaraning madu brantaha manungsang sarit ning kembang witing klapa ngarsa lho waranggono mlumpuk kabeh pisan. Bacotake karo dalangi lasak terus ring mangsa mati ora ras winaras gati ning kandha kudu kumedhap kadya kedheping kenya kang tinali krama karena datan karan ron panjreng siti tidem permanang pranawing teluk taman candra kirana harmindah hangalelo pinar bawing sra ratri sinawung kitaning brahmana kang kapadaning sih mangkono dupi wis ngancik titi mangsa goro
Wah. Terus nih arep dalange engko bengi. Loh, rukun ning kados ngenten iki bermasyarakat niku sing rukun ana sing sugih ana sing melarat ana rakyat ana pejabat kuwi ana jatahe dhewe-dhewe saking Gusti Allah. Tapi malah kita menghormati menghargai dalam setiap perbedaan. Kaya dene ngapunten gula kali uyah padha napa beda? Beda. Lombok kali tomat padha napa beda? Dikempalaken dados setunggal tengene layar tambahi terasi diulek dadi siji enak napa mboten? Itulah kerukunan. Padha gamelan gong niki sedaya niki nek muni bareng nganggo irama dirungane kuping penak. Bonangin disi dodo aja-aja ning nong kendange gelak ngabani dandang tun dandang gelung kempule nusul. Dieloni liya-liyane gender rebab siter saron peking suling lan sak liya-liyane diregengaken suarane Bu Waranggon utawa pesin dan gendinge uler. Cepane udut karo kopi. Wah, mara tuwa liwate daruh. Rukun ning kados ngeten niki halal bihalal kesempatan ngapura ing ngapuronan ora usah ngenteni riyaya taun ngarep iya nek umure dhewe tekan taun ngarep ngene ora Ramadan memang pasti akan datang ngapunten Ramadan pasti akan kembali Syawal pasti akan kembali tapi kitanya yang belum tentu bisa kembali bertemu dengan Ramadan kitanya yang belum tentu bisa kembali bertemu dengan Syawal kesempatan mumpung sing urip ningkataken kualitas ibadah silaturahim dipun raketaken makane kupat karo lepet kupat ngaku lepet silep sing rapet yen wis ngaku lepet perkara sing Allah ditutup rapet rasa dibuka meneh dendam salah ayo ditutup wis ngapura ing ngapuranan supaya apa ja'an nur datangnya cahaya ridane Gusti Allah amin Allahumma amin ya rabbal alamin bagya mulya dinten Idul Fitri sanak kadang dulur lan mitra sami suka penggalih guyub rukun satuhu ngraketaken silaturahmi ngapura ing ngapura lair batin kang tulus ngleburke ing kaluputan budidaya mrih sampurnaning diri Allah paring nugraha kisah ngempuli rano iki mak gung alah kempuli dhewe amin Allahumma amin dadosna minal aidin wal faizin itu kenapa dipun bacotaken mohon maaf lahir dan batin ini sebetulnya tidak ada arti yang berkesinambungan minal aidin wal faizin itu maksudnya adalah hubungan vertikal karo Gusti Allah ngapuronan dateng ngene Gusti Allah kanthi sampun nglampahi ibadah ing wulan suci Ramadan ya poso ngadah-ngadahaken ibadah kesainan salat tarawih jamaah bareng tadarusan sedekah majariyah santunan yatim piatu nyapaken takjil kagem orang-orang yang berpuasa ngempet lisane ngempet atine saking tumindak ingkang boten sae ditutup kanthi zakat fitrah insyaallah di ngapura kabeh salah dosane dening Gusti Allah ketemu Syawal minal aidin wal faizin semoga kita digolongkan sebagai orang-orang yang menang kembali kepada fitrah kembali kepada kesucian amin Allahumma ketemu Syawal harus meningkat laisal id liman labisal jadid walakinal id liman ta'atuhu yazid Idul Fitri bukan bagi orang yang baru bajunya tapi bagi orang yang meningkat keimanan ketakwaannya dadi posone sunah dipun bacotaken sing wis kulino Sunan Kemis ayo monggo diterusaken salat tarawih napa tarawih wis ora tapi jamaahnya dilanjutkan laisa taqwa amal jariyah nglampahi amal kesainan disempurnakan kanthi halal bihalal mohon maaf lahir dan batin napa ingkang kula aturaken mugi-mugi wonten gina lan manfaatipun pas ngepasi udan
muga-muga barokah Allahumma sayyiban nafi'an. Mugi-mugi dados jawah ingkang beto manfaat barokah sanes jawah ingkang beto masalah lan musibah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kanthi syukuran kalenggan wedal siang menika keluarga besar saking panjenenganipun Bapak Sarwoto saha Ibu Tri Warsini, muga-muga keluarga rumah tangga tansah langgeng guyub rukun, sakinah mawaddah warahmah, kebak barokah, rezekine kata-kata, turah-turah, manfaat barokah kena kanggo sangune ibadah, dzurriyyahipun selawase sholih lan sholihah, tansah rukun selawase ngantos dumugi ning jannah, lumebaripun kagem kula panjenengan sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Lan ingkang dipun kholi para almarhum lan almarhumah ingkang sampun sumar ing alam barzah, mugi-mugi sedanipun husnul khotimah, dosa di ngapura kalian Gusti Allah, amal saya katampi dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma fir lahum warhamhum wa afihi wa'fu anhum. Kempal malih kali sedaya sana kadang dulur teng donya niki benjang ing swargane Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Matur nuwun ingkang kathah undanganipun keluarga besar Bapak Sarwoto dalah sedaya para jamaah wonten lepatipun atur kawula tingkah laku tata basa ingkang kirang meranani penggalih panjenengan sedaya keladuk kurang duga kirang trapsila nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah. Terima kasih grup selawatnya, aradhahnya, terima kasih elektunnya, sound systemnya, syutingnya, para kanca-kanca YouTuber saya ingkang hadir tidak ketinggalan, kadang-kadang banser sedaya matur nuwun ingkang kathah. Mugi-mugi tambah barokah. Amin Allahumma. Amin. Kersanipun barokah dipun tutup rumiyin kanthi doa nggih. Pangapunten ingkang kajibat doa ramaya sinten? Dalam oh langsung kula mawon. Mboten panjenengan punyai. Masyaallah. Nggih yen izinipun a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir li ummati sayidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayidina Muhammad. Allahumma astir ummata sayidina Muhammad. Allahumma jibr ummata sayidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa firatan ba'da al maut. Allahumma hamina 'alana fis sakaratil maut wa najjata minan nar wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tibaa wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma barik lana fi auladina. Allahumma barik lana fi azwajina. Allahumma barik lana fi abaina. Allahumma barik lana fi ummahatina. Allahumma fillahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum. Allahumma qfina bi halalika haramika wa aghnina bi fadlika amman siwak. Allahumma rzuqna ziyarata baitikal mu'azzam wa rasulikal mukarram fi hadzal 'am wa fi kulli 'am bi ahsani ya Allah. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa na'amala shalihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati qad halatihi adrikni Allah ya Rasulullah. Istajib du'ana ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fis samawati was samil alim. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi kana sallallahu alaihi amin. Amin ya rabbal alamin. Matur nuwun ingkang kathah rawuhipun doa doa mugi-mugi manggih rahayu wilujeng ngantos mugi dalemipun piyambak-piyambak wonten lepatipun nyuwun agunging pangapunten ngaturaken sugeng riyadi mugi-mugi acara mangke dalu pinaringan kalaksanan lancar barokah ndadosaken kesainan manfaat barokah nuwuhaken kesainan kagem keluarga ageng Bapak Sarwoto saha Ibu Tri Warsini. Matur nuwun ingkang kathah ja'alanallahu wa iyyakum ajma'in taqabbalallahu minna wa minkum syiyamana wa syiyamakum minal aidin wal faizin kullu amin wa antum bi khair ihdinas siratal mustaqim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.